Sinambi nglarsani kadang campur sari putra gemilang nyawiji nderekaken swagata panglipur sawetawis lumatar jamanipun Bu Sri Yanti Ganda gini. Oh Nek lagune iki Rara Jonggrang. Oh ngono. Ha iya Tik Kok le nganggo Tik lho iki ditinggal sik. Tak darani wong Ha iya to kok ya. Wong sawangan. Arep ngaku wong endi? Ya. Nggih. Mangayu Bagio. Mangayu Bagio. Karo keluarga Ageng Mas Diono dalah Ibu ing kepareng nyawiji nderekaken ing titi wanci menika ngadani upacara sampun. Sampun ngadani upacara walimatul nikah. Nggih. Denok Indah. Nggih, Denok Indah karo Mas Budi. Mas Budi. Mijil ya piyayi, mijil saka Kenayang Banyurata. Kok ya jenengane jodoh iki ya. Kono kene kok ya mathuk Semarang Surabaya kok ya mathuk mongko ya ora ana ukurane. Ora ana ukurane. Ukurane apa ayo? Katresnan kuwi ukurane apa? Seneng. Seneng. Nek ukurane katresnan kuwi ya kono mathuk karo kene mathuk. Ning nek semeni sing jenengane beda keyakinan kuwi cok ora sida. Kok ngono? Wah kuwi Eva kuwi aku mengli beda keyakinan kok. Oh. Heeh. Kono yakin nek iya, aku yakin nek iya, kono yakin nek ora. Ning ya ana ki nek wong pengen wong buta ki riwangi ngapusi ya ana lho. Ah sing sapa kuwi sing Mbok kuwi mbok wong endi? Aja gelem. Katresnan kuwi ora kena dihapus-hapusi diajeng. Ora kena dihapusi. Kudu dibuktekke. Kudu dibuktekke. Kaya contone Denok Indah. Heeh. Wingi-wingi janji. Saiki dibuktekke. Yo tresno tenan. Upama kok urung dibuktekke ya paling ngenteni. Yo. Nggih. Iki lelagone Rara Jonggrang. Rara Jonggrang. Wis diwaca urung ki mau. Wis diwaca. Rada rene aku tak rada, heeh, kok ya. Kok dadak ngaleh nang kene. Ketok-ketoke ben MC-ne ketoke inter nyanyi ngono lho. Wah. Ora ngerti nek ngapa iki salah iki kene. Iya. Yes. Ayo langsung sa. Napa iki? Apa iki? Nggo bawa. Ora ana bawane ya. Dadak anyang-anyangan. Oh. Cak. Putra Gemilang. Oke. Putra Gemilang. Pokoknya kayak iki jenengane perlu penyilingan. Kejaba ya penyilingan awak dhewe iki lak ya sing jenengane ning kene iki kon ndongake karo nganten. Mau ya wis ndongake. Ning aku ki ngene. Wis pakmu aku tak takon. Takon piye? Iki mau barsun karo sapa? Sing sapa? Lah kok tatone kok nang kene lho nang tengah-tengah kene lho. Ora ngerti ngono. Lah aku ya kudu. Aku le melu awan, kewalik sing melu awan aku. Nah. Ning kono iki lak aku ki mergo rene iki to. Heeh. Ning kono iki pokoke aja karo sapa? Ngaku lho. Terus sapamu ya? Lah jarene Terus sapa? Terus sapa? Jarene senengmu mong kanggo aku jare. Lho. Awong yo sing jeneng wis tak buktekke to. Wis dibuktekke. Heeh. Terus sing ngenehi tato nang kono ku sapa? Didik ngaku ora ngerti kok yo. Mau tak ngenehi tato, Pak? Kono mengenai semprot kok yo. Ces lah sapa kuwi? Kuwi ngene semprot srit ngono sing men ra mambu ki lho. Ngono kuwi. Heeh. Wah, mbok yo nak renemu adus sik lho Pakmu. Aku sadus yo. Monggo Kang Mas. Kasuwun pinarak lenggah mapan wonten papan ingkang sampun Jumadyo. Ngaten nggih. Wonten ing tengah kersane isen. Aku ngerti jenenge Ateng. Wis. Pak Eteng. Nggih Mas Ateng. Terus Pak sapa iki? Sing biru? Sing biru Pak Nganu. Sing kulone Pak Turni. Heeh. Gurine Pak Lali. Pak Nganu meneh. Pak Nganu kabeh. Iki kayane saka Nganu ya, Mas. Saka nek upama engko nganu ngono iso nganu iki yo. Upama inter nganu ngono iso engko iso nganu. Lah sing perangan kene. Perangan kene. Pak sapa ya? Aku ngarep dhewe iki ojok kono iki Mas Tarman. Let siji aku ora ngerti ya, let siji Mas
Mariono. Mas Mariono, nggih. Wong kae adikku glendong kok ya. Lah sing ngarep dhewe Oh, iki. lali nek tak omongke kabeh kok Sing celing ngarep dhewe iki ya. Ah iki putune dhewe. Putune dhewe iki. Putune dhewe. Putu iki. Ngene iki iki batin. Ya piye? Pak Poh kagilan. Ukurane wong seneng pandipur ngene iki. Iya. Ora moka
campur sari nyawiji atur swagata panglipur kunjuk sagung para tamu minulya. Nggih kepareng wonten adzan malih mbok pilih semene sawetawis nggih pantes paripurna anggenipun ngumandaken swara adzan. Senarengan kalian Bapak Ibu sagung para tamu monggo unjukanipun dipun sambi. Ya, dia omong kedawan. Yuk, Nduk, Fa. Kene. Iki metu sing biru-biru. Ya, loro. Iki engko nyanyi loro. Soale iki ledo munjuk ora pati sedep yen ora ngadep sing kaya mengkene iki. Ya. Rasa disepoti men trenyek ngene iki. Ya. Arep piye? Nah, wong ya urung dipejet kok ya wis omong. Nggih, tak pejetke. Jek yo. Jan urung tak uripke. Heeh to. Wah, jan wis cah cilik ning garapi wong tuwa. Kok iso? Jebul ora muni to, Mang. Wong gede aku kok iso cah cilik piye Oh to? iya, heeh iya ya aku nganti lali. Gede aku kok. Iki dicaosi sing jumbo karo swasana. Sinajan ya campur sari, sinajan ya iki ya dangdut ya ana. Ya. Nggih. Iki anyang-anyang wis rampung belum? Aku lak manutan to, Pak. Heeh. Dadine ya aku ming manut ro. Ah iya Tek. Nek wong manutan ki penak, Pak. Heeh, nek wong manut ki kepenak ya. Iya. Dikasih Ini lagi. juga diucapkan Ya. selamat datang buat para tamu undangan yang sudah hadir. Spesial satu tebang bareng Putra Gemilang. Ada Pros Audio Sound System. Dulu pernah ada cinta
tamu-tamunya sudah hadir. Iki jane udah laguku, Pak. Oh, lagu Iki dari sapa? lagune kae lho, playere kae lho. Oh, endi to? Kok iso? Kok iso? Lah kok Kuwi iso? lagune iki jane curhat asline ya, Mas. Curhat. Tapi berhubung isone mencet-mencet dadine kon nyanyike ngene. ngono. Aku ku jenengane wong tua lak ya ora nganti ora ngerti nek iki mau curhat ngono lho. Ya, ini mungkin mau dikasih lagu, mungkin ada permintaan lagu mungkin. Ada lagu buat permintaan? Bapak Ya. mungkin nyanyi bareng mungkin buat Atau mas-masnya. nyanyi bareng ya. Oh, Pak Ardi guys, maju Pak Ardi. Apa gala-gala? Oh, tak kira rap nyanyi gala-gala. Ya, oke. Wes janjian meneh. Ya, iki wis anyang-anyang piro? Maduk. 75, Pak. 75, heeh, tunggai 80 meneh.
dua lagu sudah, Pak. diberikan Nggih, untuk iki hiburan malam ya hari. dene sanggo sorry. karo Mas Wahid. Sangune piro? Hah? Sangune piro? Iki 20.000. Alah, lagu mungkin Jarene nganu, jarene engko kurangane engko pas. Ora kurangane iki kok kanggo MC-ne sik. Eva mengko, ya ta? Ngono. Aku pas Bali wae ya, Mengko Pak ya. Pas Bali karo biru engko metune iki. Nggih, Bapak Ibu sagung ngaturkan tansah winanting suka basuki. Titi wanci menika para kadang-kadang campur sari putra gemilang sampun kepareng nyawiji nderekaken lalagon pangipur sak petawis kinarya hanyarengi para kadang Krida Dharma nderekaken lumadi caos pasugatan nunjang mbok bilih para kadang Krida Dharma sampun kepareng marak lumadi atur pasugatan nunjukan monggo kasunang ngendhapi kanthi marduin martikaning penggalih sinambi warsarengan kalian putra gemilang campur sari lumantar Eva Maharani. Cuk. Swen. Tepuk tangannya mana? Monggo Pak Magen. Iki mau wis Katuran salto. ayo. Piye? Ketheke jepalik ketheke. Waduh. Kene mana mingko ya. Ayo isin wong Banyuroto kok sing campur baur kok. Kene yo ora iso. Sorak-sorak. Ayo ore. Biar yo ae. Ayo ndi? Wah, gah. Wong iki mau pas metune pan ledek kethek. Lah ledeke sapa? Ambo nek ketheke ngono. Ledeke kan aku, ketheke sapa? Ketheke ya urung jedul wong iso dadi kethek urung teko. Nggih. Sowan Ya. malih, Pak. Nggih. Sowan ingkang angka kalih. Nggih. Sik sore nika ya. Dicaosi sik. Dicaosi nggih. Arep galak apa arep ora, Nduk? Mboten enten panyuwunan to, Pak? Ora ana iki ya ora ana sik. Jane napa to, Pak, nek mboten do nyuwun lagu ki? Kok samar kon bayar? Iya, heeh, tileki. Sapa Pak ngerti? ngersake penyanyi mboten? Wong sing jenengane rezeki kuwi Biasane lantaran penyanyi. usaha kok, Nduk. Yo Nyanyi ya, Mas. Nyanyi, Tak Mas. Sawer. heeh wis. Tak sawer kok tenanan aku ge. Nyanyi nyumbang Kono lagu kae sik dadak nggo kae dino. sik sepuh-sepuh nek Oh, sik enom ki biasane cara nggawa ya. Eh, Cara- cah nom-nom tunggu apa? Nek cah nom-nom do nggawa nilingane Nggih. iku. Iki yo nom lho, Mas. Ha iya iki Nggih. liyane mengko kok iso mong aku kok. Sing sepuh-sepuh. Oh, sing sepuh. Oh, ning mburi. Sing sepuh kon gogoi dhewe ngono jan. Maksudnya sing sepuh-sepuh arep nyuwun lelagon apa ngono kok. Oh, nggih. Cah kok ya tekan kuwi wae. Apa? Apa ya ditareni? Nah, sing sepuh-sepuh ditareni. Sing napa, Pak? Oh, tetek ing tresno. Tetes sing tresno. Ah, Anu kesleo, Pak. Nggih. apa? Sing Nyuwun nyuwun sing netes-netes. udu tetes sing tresno. Oh, tangnek Nggih. nyuwun sing netes-netes. Iya, nggih, napa melih, Pak? Apa, Mas? Sing kewek-kewek sing kajen napa? Lagu Oke. sing kewek-kewek. Kayak lho kayak Pak Marsudi kayak Pak Marsudi kayak. Nah, lah niki juragane to. Ya iya, ya. Pinginane nyawer orang Iki wis mau ora nek manggile nyawer iku ora penting. Sing penting ngene hubungan. Sing jenenge ndongake nganggo tembang yo iso. Oh, ngoten. Heeh. Nggih. Sing jenengane nyumbangi nganggo tembang yo iso. Nggih. Oh. Ini jenenge nyumbangi nganggo duit. Iki tekan iki mbok ora ngisin-ngisinke to. Pripun to? Ora ngisinke Mas. Engko Lah kok nek dikai 250 njaluk bagian Paro, ora? paro. Nah, lah kurang ajar to. ya Pak Marsudi. Pak Mer ngersake napa? Caping gunung. Wela. Capek. Sore-sore nang Mbak. Caping Nggih, gunung. mrika lho, Pak. Oh, Nika iya. lho kesote. Nggih, Pak Maget mang anu cengklek. Mang cengklek, Pak Mar. Kok malah milih aku lho. Mboten mangke ndak kesetrum. Apa sing kesetrum? Niki kula diundang kali Mas Wagit gitu. Niki nyuwun Pak Apoten. Caping gunung, Mas. Bawa dindingane. Nggih. Pak Marsudi iki anggere ngene iki cok gogo-gogo. Jenengan
bagian Pak enten sik bagian salto-salto mboten. Ya wonten. Oh, nggih Wonten. Pak Wagit. Nyuwun ingkang lanang-lanang apa ingkang wadon-wadon Pak sing salto Sing wedok nggih. jaler nggih, Pak. Biasane Monggo. wedok. Biasane Kakung wis lanang. putri, Mbak. Kakung. Biasane wis lanang-lanang, saiki ganti sing wedok-wedok. Untung aku banci. Saban bengi Mang inggah ke sekedhik, Pak. saban bengi nyawa Yo. Timbangane surut turu sore. Timbangane turu sore. Timbangane Turu sore. Aluwung bengi. wong bengi. Heeh. yen memajang hamung karo janur Lah kok do kondur, Pak? Apa, Kemudian door prize berupa 1 ekor kambing dereng lho, Pak. Doorpress 1 ekor kambing dan 2 ekor unta. Ontane sinten? Untane kene. katon wae weton Sae, Pak. Pacitan sarwi Keri aku. Keri. Nggih. Pak, panas udan Janjine piye? Janjine kepiye? Jangan sok-sok aja mepet-mepet. Ora. carane lho. Kene aja mepet-mepet Pak Mar. Rada rene. Tetep mrika lho, Pak. Oh iya. Tetep aja ngesuk-ngesuk. Aja ngesuk-ngesuk. Ya wis ora apa-apa. Mboten tak sok kok, Pak. Mboten. Wis. Kula Aja mboten ngesuk kok ngesuk. malah. Mboten ngesuk. panas udan panas haling-haling caping gunung Cak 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 cak. Nadyan wadon sarta Swara suling kumandang suarane. Ganyu
rukun Zaman zaman berjur kelingan Tul kumpal kampung sing sayo sing rukun jare dhewe Yuk, yuk. jare dhewe menang keturutan sing digadang kumpal kampung wah ya Kondorio sinan jenan ning gunung aola aoe eoa Caping gue menika senes payung, Mbak. Lah apa? Kapil. Nggih capil. Capil. Pak, Enggak, Mbak. kula sing nelaske to? Heeh. Berarti sida cair 250. Nggih, ora Sida cair ngono. 250. Utang, Mbak. Nek cair tenan gelem ora? Ya mak paru ya ora apa-apa nek pancen cair tenan. Wong kok kaya ngono, nek Allah makake batire. Heeh ta. Aku arep nyangoni dianggap aku nyepelek karo Mas Jono lho. Oh, mboten kok, Pak. Nah, sing apik ora nyangoni. Mboten Mas Jono niku malah seneng wong Lah iki iya. ya. Upama jenengan nyangoni ya wong nambahi kok piye. nambahi Malah mesake karo apa? Mas Jono ki piye. Ta nggih. Ling ngartekke iki lho. Wong gek aku melu disangoni Mas Jono. Ah iya. Lah iya. nggih. Jenengan disangoni banget nek ditampani kek aku wae. Ngene. Ayo sesuk, Mbak. Cah bocah. Monggo, lajeng. Sakara bisa. Sokor bisa nyawang gunung desa dadi rejo. Ya ya. Ya ya. Ya. Oh ya ya. Putra Sembilan Campur Sari. Kasih bagi kalian Gabros Audio Sound System. Jika dimanapun kalian follow dewe. Ya. Kor Pak Mar. Kor dulu ya. Iya. Pak Iya. Kejaman berjuang dur kelingan
Marsudi ingkang sampun kepareng caos Sami-sami. hubungan wujudipun tembang Caping Gunung. Nggih. Mbak Eva nggih. Nggih, mpun. Sembah nuwun pun. Nggih. Kula nyuwun niki larang niki. Nah, mangke ndak ditukani tukang son. Mboten Pak, kula mboten semoten iku gegeden. Nggih. Kok teko ora ranjuk ngapura barang iki? Ora ya. Wis kelewat. Ayo kleru kok ora tampa njuk ngapura meneh iki kenek iki piye? Mboten sang, aku wedi kok Aduh, ndak malah Mas, dikeki jan kuwi. wis. Sampun Pak Nggih. Wahid. Atur suwa kata panglipur lumantar tembang Caping Gunung. Kinaryo anyarengi para kadang krida dharma nderekaken lumadi atas pasukatan unjukan. Mbok pilih ingkang sampun waradin monggo kasunan ngendhapi kanthi martuduin martikaning penggalih. Tasih sesaringan kalian campur sari putra gemilang. Jumenengipun Nduk Ayu Eka Mariana Dewa Dewi Putra Gemilang. Lolo campur sari putra gemilang. Sampeyan ngerti ora? Pripun Mas? Widodo ki cah nyarak-nyarake Endi to? kiai ya widodo. Kuwi to. Ha iya. Lah. Nong dinding injen, nong dinding injen. Pelanggaran jane ya Mas ya. Jan ya ning ya ora apa-apa. Iki cah ki awet tenan kok, Nduk. Awet. Heeh. Awet piye? Le ngomong muni gak nutaren karo aku. Sampeyan arep mati dhisik pok keri Lah, Mas. lah, lah, lah. Nah, aku tak ngene kuwi. Lah sama semangat piye? Aku ya teko muni, aku tak keri. Ngono terus kono li ngomong, "Oh nek keri kok sing nganggo tong sapa?" Ya dhisik aku ra kemrungsung aku ngono. Nak dhisik-dhisik ning ora kok kabeh dongane kuwi bisa panjang umur, do awet ledo iki ya ora ketang gaweane injen. Nginjen ke saya laris ya Mas. Saya laris ya. Ya arep lelagon apa?